Jarene bangun koperasi, janjine demi negeri, bangun tekan pelosok negeri sing bangun Bapak TNI. Koperasi saiki dadi jualannya serba-serbi, es krim rokok nganti ciki, saingan rakyat sendiri. Koperasi podo nangan dibangunin nang pinggir kali, ono sing nang hutan sepi sing meh tuku sopo kuwi. Koperasi demi negeri, anggaran dibagi-bagi, korupsi di sana sini, rakyat nyawang karo ngopi, mung iso nahan emosi, mung iso sabar di hati, nganti penguasane ganti 2029 nanti. Sabar